dadal. Nganti pirang-pirang sasi nggonku ngenteni ora ana kabare. Bareng aku entuk kabar kok nyeleneh. Jambu Mangli wis mati jaman dek mben dawa kae. Malah kapara kabar sing keri dhewe sing tak tampa. Dewi Sukesu randang diboyong kundur marang negara. Lokapala malah dialap dhewe dening Sang Begawan Wisrawa. Aduh piye iki? Wah. Iki patine Pak Sakirah iki. Piye tekku matur iki mengko? Ah, mbuh dadine. Ah. Manguning driya Sang Sri Naranata Murabala asoring jurit. Wis lawas nggonku ngenteni persasat kaya ngenteni timbuling sila langking sileming tawa gabus. Kok mukoy kawula nuwun inggih kula ingkang sowan sinuwun piye kabare? Kanjeng Rama Peremban Kawan Wisrawa nggone nglamar putri Ngalengka entuk gawe apa ora lan anggone tandhi yudha kawan Jambu Mangli Kanjeng Rama kepriye? Muga inggih sinuwun saderengipun kula matur kula suwun paduka Sang Prabu kula aturi merdika ing raos. Kula aturi nyelehaken raosipun ingkang sak prayoginipun ingkang sak sae-saenipun. Ya ingsun bisa nampa. Priye mara ingkang aturna? Iye. Paperkawis ingkang Rama anggenipun tanding yudha kaliyan Jambu Mangli. Saged ungguling ayuda Jambu Mangli pejah dening Kang Rama Begawan Wisrawa. Ungguling ayuda. Waduh syukur makayudan. Yo, kok muka Kanjeng Rama nadyan wis sepuh nanging tandang kridane sing ngedapi-dapi. Inggih. Sak banjure piye? Sak banjure. Tah. Ingkang angka kalih. Wedharipun Aji Sastra Jendra Pangurwating Diyu. Inggih sampun pun babaraken kawan ingkang Rama Begawan Wisrawa. Kanjeng Rama uga medharake inggih mekaten sinuwun uga bisa ditampa saged dipun tampi. Lah banjur Dewi Sukesi piye? Dewi lah nggih menika. Piye iki? Matura sing prasaja. Matura sing prasaja. Panjenengan kantun perintah kula niki sing ajeng matur gelagepen.
atur apa anane inggih ngaturaken kawuningan sinuwun bab perkawis kawontenanipun Dewi Sukesi netepi lati pakarti nyawiji netepi prasetyanipun tekse piye ingkang dipun ladosi Dewi Sukesi menika inggih kakung ingkang medharaken aji sastra Cindra pangurmating Diyu mongko ingkang saged medharaken ingkang Rama Begawan Wisrawa menawi saking menika sampun ngantos kagiat kejot ing penggalih Dewi Sukesi kawengku dening Kang Rama Begawan Wisrawa malah dinten menika sampun gerbini nggih Pak. Punapa paminasun prihatin was pokungijil kudat tanpa karya sengkang rinemekan Gusti lom rusak sakarya sumawur kabir melati Donopati kok destun temen Donopati lelakonmu memirang jagat yen ngono Kanjeng Rama tegel tega karo anake Begawan Wisrawa tegel karo anake yen ngono anake kudu tegel karo sing tuwa apa wis nungkara goh muka krik lampit brungkat kimpul tak obrak abi wong Alengka yen perlu Wisrawa tugele padha yak sumingkira wong Alengka mundura sing tak goleki Begawan Wisrawa pendhita sing mungsak kuyang budine ngakune pendhita watake teking jagat suketaning bumi Wisrawa metuwa Wisrawa jarepe bapakku ayo metuwa ketiwasan Kakang kados pundi Yayi Prapas dinten menika ingkang putra Narendra Lokapala Prabu Danapati duka mawantu-wantu
para prajurit kalangka boten wantun badhe nandhingi kridhanipun ingkang putra pun Danapati. Kados pundi Kakang Perembat? Sampun Jaya Prabu lenggah kemawon. Paperkawis menika kula ingkang badhe murba. Ingkang putra ngasta pusaka ingkang dipun sumbari paduka Kakang Perembat sampun ajrih. Kula piyambak ingkang badhe ngawekani anak kula pun Danapati. Sampun klatur lenggah kemawon Jaya Prabu. Wong Alengka kowe aja ngaling-alingi lawan pendhita sing kurang tata. Yen kepengin slamet nyawamu wong Alengka padha nyisiya mundura aja ngalang-alangi lawan kekarepanku. Tak patenane Begawan Wisrawa. Wisrawa yen pancen kowe wong lanang tenan, kowe pendhita sekti, ayo nono kridane anakmu lanang. Aku anakmu tenan. Danapati kuwi anakmu, kowe bapakku. Wisrawa. Wisrawa. Aduh Rama. Kumalian pindoro naking kabuncang aduh babu raga nengku Diagung pangaksama paduka Rama. Kula lepat kaliyan paduka Kanjeng Rama. Duh Rama, kula rumaos wirang, kula rumaos lingsem Rama ing atasipun kula menika dados putraning Brahmana rinangkung. Kula menika putranipun
Pandhita kondang Kajana priya. Lelampahan kula namung kados mekaten Rama Kanjeng Rama. Kula wirang kula lingsem kula nyuwun pejah kemawon Kanjeng Rama. Duh, putraku nggih bagus. Anakku wong sigit kowe ora luput, sing luput pun bapa boten. Kula ingkang lepat Rama. Petela kula dados putranipun Pandhita Linangkung, kula kirang parak brata, kula kirang tapa, kula kirang prihatos, kula kirang gegayuhan tumrap ngelmu. Ing atasipun kula menika badhe pakrama, kula tiyang jaler badhe rabi kemawon dedepe ngantos ngrerpa ngersanipun tiyang sepuh cetha menawi kula menika boten gina gesang kula wonten ing Madyapada. Mula saking menika Rama, kula enget lan kula ngrumaosi bilih Dewi Sukesi menika pancen sanes pesti jodoh kula. Lan Sukesi menika kedahipun nggih winengku Pandhita Linangkung kados paduka Kanjeng Rama Peremban Begawan Wisrawa menika. Mila saking menika Rama, monggo dinten menika paduka Kanjeng Rama kula dherekaken kundur dhumateng negari Lokapala. Negari Lokapala kula kunduraken wonten kersa paduka Kanjeng Rama Peremban Begawan Wisrawa. Keparenga paduka Kanjeng Rama nglajengaken jumeneng Nalendra wonten negari Lokapala. Kula mboten pantes, kula mboten patut menawi kula menika jumeneng ratu Bedawa Wirang bebecer lampah. Mila dinten menika monggo Rama kula dherekaken kundur paduka ngrenggani negari Lokapala miwah Dewi Sukesi. Kula badhe kesah sak puruk-puruk Rama lan kula mboten badhe ngaken menawi kula menika putranipun Begawan Wisrawa. Sampun Rama, sampun menggalih bab perkawis lampahipun ingkang putra Kundanapati. Kula nyemanggaken paring paduka monggo Kanjeng Rama kula dherekaken kundur Rama. Nanging driya mangun kong kanduhan rimang renotan pokanen yen taduso amengku santyang utama sano tomudowos nyongrapo putraku nggih bagus. Danapati aturmu kang alus iku mau persasat kaya ngiris-iris yasipun bapa. Yo malah pun bapa dina iki ngakoni reng kaluputan wis ora ana pangapura sing kanggo wong tuamu Begawan Wisrawa. Kejaba ruwating penandhang umung antaka kudune wis mekaning pati. Mula kang saka iku nggih dina iki pun bapa bakal mitungkas kelawan sira Danapati. Pun bapa bakal ngrilakake kundur marang Lokabapa. Sadurunge pun bapa bakal kundur marang Lokabapa. Dina iki sira bakal tak paringi kasektene pun bapa ingkang aran Aji Rawaruntek Tampangana nggih. Aji Rawaruntek kamunta sang Danapati kenging pusaka nadyan ajur umur-umur kalamunta dereng pestine wangsul mringkasi dan jati saged waluya
samendang tan wonten ingkang karempit riwet nyoti nampi dening Sang Ganapati teka kaya ta mangkono pangandikane Sang Begawan Wisrawa. Ganapati wonten dawuh krama sakwise Ajirawa nek tak paringake kelawan jeneng sira tegesipun bapa wis datan darbi kekuatan apa-apa wis kuwanciripun bapa kudu bali marang alam kabuksan ingkang pungkasan pun bapa bakal titip kadangmu kang maksud kinandhut kelawan Sukesi besok kalamunta wis lair yen to wis diwasa tresnanono yo nggir Ganapati anggonmu tresnani kelawan kadangmu mau kaya kowe tresnani marang sariramu pribadi wis karya kasuki kula. Oh